Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para sepuh, para bini sepuh ingkang tuhu kula bekteni, para tamu kakung sarta putri ingkang winantu sagung pakurmatan sumarambaipun para kadang sutresna pamitri budaya diluhung langkung-langkung bebrayan ageng ing padukuhan koripan matisih Karanganyar ugi saking leladan Kedawung Kroya Cilacap ingkang winengku ing Karahayun. Sasampunipun panjenengan sedaya lan kula sami pinanggih wilujeng sumangga tansah ngunjukaken rasa syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung awit nugroho ingkang sampun dipun paringaken dumateng panjenengan sedaya lan kula satemah saged mbabar swasana tentrem lahir lan batin katitik wonten ing pahargyan siang menika panjenengan sedaya lan kula saged manunggal kanthi wilujeng nir ing sambikala. Para tamu kakung sarta putri ingkang wonten sagung pakurmatan suwanipun kadang-kadang Suryo laras pun pangarsani Bapak Yato wonten koripan menika minangkani saking panjenipun Bapak Suwarno Ibu Sudarmi inggih perangkat desa koripan ingkang bidalem koripan RT 3 RW 2 koripan Matisih Karanganyar ingkang sampun misuda putrinipun pun Roro Ayu Wiwin Prasiwi Wiwin ingkang sampun sanjatu kromo kalian Bagus Aji Dwi Dianto sarjana teknik putra Bapak Tamsir Ibu Nangimah ingkang pidalem Jalan Jeruk Manis RT 3 RW 1 Kedawung Kroya Cilacap panjurung donga pamuji sarta pangestu panjenengan sedaya ingkang dipun suwun mugi lampahing tata cara purwa madya wusana saged kasembadan kan wilujeng nir ing sambikala. Kula tepangaken rumiyin wonten sekawan widuwati kula tepangaken saking tengen rumiyin saking tengen nika wingking saking lantan Bendosari Sukoharjo Makmur Suprihanti ingkang tengah Wiwin saking lantan Tebu Ireng dengan Jumantono lah niki juragane kamulan ya, Bumuji nggih sinden kondang saking laladan Matese nggih ingkang wonten ngandhap nika Via Anindita nyunduk Via nyambut gawe nggih nyucukne sing cah nom eh Pak Ngadino sowan malih dalemipun Bapak sinten Bapak Suwarno. Pak Suwarno. Pak Suwarno. Nggih, nderek donga mugi panganten sekalian dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma. Amin. Nggih, sadherenge dalem ngaturaken wujeng siang dumateng Bapak Ibu wilujeng pepanggihan kalih karawitan jangkep Suryo Laras. Kagunganipun Pak Yato. Pak sinten? Yato. Pak Yato. Yato. Pak Yato. Pak Pak Yato. Cairane. Nggih. Nggih sinambi ngrahapi shop. Nggih. Nggih. Kita ngaturaken larasipun pelok. Oh, pelok. Nggih. Monggo, Pak. Ya. Pelok 6, Mbak Di. Dawang ayu saking Cilacap pun tinggi Kroya lenggahipun wonten pun tinggi yang tunggu. Dari Cilacap oh dari Cilacap ya. Assalamualaikum ibu nyong neng kene nyong neng kene nyong nyong ya, nyong kalau di sana itu kalau beli aqua itu anu apa nyong a apa ya kan pepujaning ati kaya ngene wong nandang asmara aja dewek-dewek. Duh dewa Jawa ta kong welas sono mring wa
kapan katakan jejer lan wong ayu umpamakno iku nah kodho tanpa prau sat-sat taraden babatri nyidam sarias moro dipun aturaken konjuk dumateng saking Kruyang Cilacap. Nek Solo ya Kruyo. Dan ning kono ya Kruyang. Kruya, spesial buat keluarga yang dari Kroya. Kroya. Nek Cilacap nek kene apa? Cilacap. Aja ngono kuwi lho, Pak. Cilacap to. Iya. Niki dawah nyidam sari. Apa nyidam sari? Nggih. Nanti yang dari Cilacap tahu enggak ya, Pak ya? Oh, tahu. Sana juga Jawa. Oh iya ya. Jawa Tengah. Jawa pesisir. Tengah. Alhamdulillah di sini enggak panas ngentang-ngentang, nggih. Di sini panasnya enggak ngentang-ngentang. Alhamdulillah sejuk. Oh, iya. Kok iya terus toh, Pak? Iya. Saya tadi. Apa Bakar
Siap. Kroya, pundi kroya? Ini kroya? Oh, lebet. Kroya. Kanan. Nggih. Assalamualaikum. Saking kedawung kroya. Nggih. Permintaan lagu mungkin ada atau yang menyumbangkan lagu? Siapa? Permintaan lagu? Oh, saya yang menyumbang. Pak. Pak Slamet. Gimana? Pak Slamet. Lagi tak? Ya ini kan. Kayak Pak Presiden loh. Iya. Mengke Dono Swanten Pak Slamet. Nggih. Nggih. Pak Slamet iki piye mriki napa kroya? Apa kroya? Kok bosone malah kalah ya. Nggih. Ada permintaan mungkin? Permintaan, Pak. Ibu-ibu. Ngantuk, Bu? Capek. Capek, Niki nglayani pijet. Kula. Nah. Yes, selamat menikmati nggih, Bu nggih. Yes, selamat menikmati. Iya. Yo. Masukin, Pak. Masuk, ya. Piye? Pak Haji. Mboten namung Pak Lurah. Biasane sing luwih empuk niku niki. Pak Bayan niki, Pak Bayan Ardi niki. Niku Pak Bayan katuran. Lah kula ki namung nanu nari ngersake napa ora masalah empuk. Lah nek jenengan mengke nek Pak Lurah ngersake duit. Pak Lurah nggih empuk kok. Badhe wonten? Haji. Haji.